Bapak ingkang kaping sekawan angsah kembang bumitir tumuli kawiwitan. Kudo Radeso. Surya joget ora Surya.
Kudo Praneso. Se alo alo, se alo alo, se nyangke nyember ngiwon kenalo alo, se alo alo, se lungguh jejer go tombo kangen. Kudo Praneso. Binarung suarane wis kumpul jatilane kudo Praneso sing joget para muda iket sayake ireng sing joget ganteng-ganteng sorang ore saya sigra penabuhe saya asli lho Kudo Praneso. Kritik-kritik di taman anyar, kritik-kritik di taman anyar, pohon randu bergoyang-goyang, gadis cantik siapa namanya, hatiku rindu terbayang-bayang, jroning kali iso dibendung, jroning kali iso dibendung, mata sono setengah dodo, pedote tali iso disambung, otot katresnan katok neng pot ya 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 ya. Jroning kali iso dibendung, patesono setengah dodo, pedote tali iso disambung, pedot katresnan katok neng moto.
kaya gelem arep tak dukunke hore hose tak hore hose ijo-ijo aja diunduhi wong sing abang isih pirang-pirang duwe bojo ayo dirusui wong sing bujang isih pirang-pirang hore hose tak hore hose ireng-ireng anake lutung buka laci kok ono mlinjone yen to seneng aja etang-etung durung mesti dadi bojone hore hose tak hore hose esuk-esuk sing ngene wis metu nyuwun pangestu kang putra badhe sinau bareng awan bareng bengi sing ngene ora ketok bengak-bengok ngerti kodet ra nganggo katok ketok kapal layar negeri Cina, kapal layar negeri Cina, saya berlayar ke Surabaya, ke Surabaya. unga-unga wulan datari unga-unga wulan datari intar-intar pinggir segoro dayo teko Gelar nang kloso, klosone bedah tambah lejata, dae mampu pakak no asu. oh boleh dibleh Sampun wancinipun gandrung kagem panjenengan sedaya. Mas Doni jeng Sasa wonten oleh-oleh menapa Mas Doni? Mas Doni. Nah, gololeh iki paten prau wingi iki. Ayo, didom. Walah, saka turis kok ngendi iki? Halo, Sus. Halo, hai. Itu susunya jonjeng deh. Nah. Ayo dibagi. Nah, sisih kidul, Jeng. Aja lor tok, Jeng. Don. kidul Doni. Kidul. Doni ra krungu. Kidul. Nah. Nggon panggung. Ya. Nggon panggung. Kena nggo tempelan. Kulon. Nggih. kulon Kena nggo tempelan ning kamar. Nggih. ayo awas Mengko nganu Nduk Linda. Dalem. Nek mboten nangsal kalender ku buka HP, tanggalane padha. Oh nggih. Gen kula benten ya, Pak. pojokan nek isih pojokan buri ha Sing adol ning nguncalke ndol. sing adol mana sing buri kae buri iso pet buri Tekan keluar. Ayo. Oh, lek Iya. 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 Isih. Tekan keluar megerak. Ayo. Nah. Iya. Plastike. Iki sih Mas Doni jeung Sasa menika wonten angsal-angsalan. Nah, ini makanan kecil buat adik-adik monggo. Meneh, baleni yo. Ditum. Sing ora oleh kalender menika wonten apa kuwi taro apa? Iya. Kulon. Nggih. Anak-anak kecil, Jeng. Iki Pak Pur ya kecil iki kai. Kuwi dijingok kuwi jero.
Sampun dereng Jeng Sasa kalian Mas Doni. Selamat sore Dusun Jonggingan. Selamat sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat kita semua. Saya mewakili dari Kuto Praneso mengucapkan banyak terima kasih karena dikasih tempat dan waktunya dalam rangka ulang tahun Kuto Praneso yang ke-34. Tepuk ke-34. Tepuk tangan. Lan panjenengan sedaya matur nuwun. Doa kami yang terbaik buat Dusun Jonggingan dan sekitarnya dan seluruh penonton yang ada di sini. Semoga rezeki ini lancar kabeh. Anaknya sekolah don pinter-pinter kabeh. Banggake wong tuane dewe-dewe. Saya cuma satu, toleransi itu indah, NKRI harga mati. Terima kasih, selamat sore. Selamat ulang tahun Kuto Praneso. Ngesak HP ra Mas David. Mboten. HP-ne nggo HP ora ya? Oh wis niat dadi kok. Wis dadi kok. Hah? Prepare ke cekang omah.
Padose niku pun cepak salin, Rama. Oh, nggih, cedak omahe kok ya. Piye Nduk Dela? Dilaksita Asmara. Asmara, nggih pripun Rama? Ten Pripun? dawuh. Derek Kuda Pranesa pripun? Jan nyenengke pol. Nggih matur nuwun. Anane Nggih. ya kaya ngene iki. Nggih, kula niku namung ngiring ndelokke polahe niki lho. Bujang setunggal niki lho, sing bagus banget iki lho. Niku nyanyiane mungkin ngeten niku apa? Lindungi ya Allah, lindungi. Ya Allah. Oh, berarti nganu Mas, kendangnya Mas api. Ya, mengke. Oh, mangke. Ya piye? Untune metu siji ngono ki Mas. Oh, loro. Jaranan. Jaranan jarane kudu praneso jaranan jarane kudu praneso Sabar ya, Wes, sabar. ket para muda sing nonton prawatito cek nong cek turut kluruk prok prok kejedel Jarane kuda praneso. Jaranan kuda praneso. Jogete katan alus, sing joget bagus-bagus. Cek nong sek turut loro ketemu krincing prok ketemu jeder. Pintu masuk. Ayo Doni. Oh. Ayo. Yo. Yo, Doni. Ya. Dani, susul ke Mas Kotet Dan. Dani, neng buri widan. Dipethuk Dan. Doni. Ayo, goleki.
Kodet nang buriku no. Pojokan. Neng lor, goleki. Selar kan lho. Ayo. Candak wae. Mela aku ki mau. Nduk Linda, Dalem ah. Pak Dikempul nyuwun ninggal katresnan. Nggih. Suwe ra metu. Ndi. Di Mas Kodet, ha kuwi disusul. Ah, Keret. ben ora dikon ngendang nggo anake sing cilik. Air. Wis, Tur dipeseni mo. pripun? Gandeng gawa bayi diceraki doni ndak kena sawan. Saiki buka angkringan barang ya Mas Kodet. Oh nggih. Nggih neng pinggir dalan. Soalnya neng tengah dalan ndak ketabrak. Ha iya. Yo biyo ninggal katresnanku Mas Kodet genteni. Yuk. Weh lah jedul kono Doni. Oh ya. Sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa Tak suwun rino lan wengi muga-muga Gusti ijabahi sakapan anggonmu bali bisa ngumpul kaya Aja lali pawelengku uga mono Mas janji-janjimu aku kang setya satuhu tak enteni kanthi saelengmu. iya.
Gusti ijabahi saka pananggonmu bali bisa kumpul kaya duwe ngoni. Tahun nono nono tak enteni nang pucuking tresno balung nangka bebasake mong katon katon sliramu wae. Aja lali paweliku uga mono kang mas dadiku aku kang setia satu aku nitni ati yo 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 yo. lulusan pondok isih perawan dorong tau ketemu tak rewangi sarungan gawe sapa assalamualaikum lako bapak nelero tak rembangi
kaya santri meko Obat nopo lombok kadang lurus kadang minggu Tengah-tengah kapok aku pengen oleh dino Wis taun-taun ngelak oleh nanti krimen Pengen nongkotan nanti oleh kunjung biduan Tempat kapok lombok kadang lurus kadang minggu Tengah nompet kapok aku pengen oleh dino Wis taun-taunan aku balik dadi preman Pengen tobatan nanti oleh bojo sing iman Matur nuwun Mas Kotit bintang tamu. Kok sampean dugi riki? Wonten sejarah menapa wonten mriki? Ya. Topan, topan. Pak Har. Pak Har, topan.
tansah eling wae Saumpama kowe mangerteni sewu loro kumpul dadi siji pirang taun konku ngedemeti mung tekamu sing tansah tak
arep kondo aku isin udan kangen banjir kangen senajan gunung rapi songgo betul Ning sajake aku wis balik trimo wis rumangsa aku wis rumangsa nanging yen digawe lara ora trimo aku ora trimo yen ayu pancen kowe sing paling ayu yen manis pancen kowe sing paling manis nanging dudu ayune nanging dudu manise sing kena koprayan salamase Kondur, ayo. Ayo sing gawe kowe, ayo lali ora. Ayo. Dodalupi asli dari Gamping Tengah asli Kuto Praneso Yogyakarta Nusantara Sanian Dodalupi asli dari Gamping Tengah asli Kuto Praneso Yogyakarta Nusantara tolak barang ayo ki kondur Mus cuma wis tolak bala ing sekolah Dosang kiai hang rakit toto sesaji
rakit toto sesaji kanggo srana kanira asong papuja hamba minta nugraha saking yang iki kita bulno kanira darben panjoko tantuwa berkah basuki yuwono kang becik ketitik kang ala bakal ketara sesandi rahayu kuda pranesa tetep jaya. Ayo, konter.
Putra pagelaraning budaya saking keluarga seni Kutha Pranesa aturanto yen wonten lepat kawula nyuwun kuping pangaksama. Widodari. Puji syukur kunjung ing Yang Maha Kuwasa paring ganjar anggen kawula ambeksa purwa madya mugi pinangi rahayu tansah jaya Kutha Pranesa. Mekaten lan semanten ingkang saged kawula aturaken wonten ing siang dumugi sonten menika pilih wonten tindak tantu ingkang boten nuju prana dumateng para rawuh sedaya langkung-langkung keluarga ageng wonten ing sunggingan mriki kula atanami jadilan Kutha Pranesa nyuwun sewu-sewu lumunturing samudra pasami sugeng pepanggihan wonten ing sanes wedal jauhi narkoba lestarikan budaya matur nuwun salam budaya.